Wes ndang ayo. Salah udan ki kok. Ditamune urung teko. Cok kucing iki. Masa urung teko. Ndang ayo salah udan ki kok malah ra sida apa-apa ki kok. Ya Rasul salam. Ini tamune. Ini aku ngene. Plek. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita akan melakukan podcast, jadi ngundang siapakah dia bakalan saya panggil. Inilah bintang tamu kita. Bisa ngek-ngok. Salaman sih. Bisa sihat ya? Siap. Sehat ya wes. Nah, jadi iki ceritanya aku mendatangkan Bibik Sam Bos Pati. Terus kenapa? Pasti wong bingung Bibik Sam karena wong-wong ngakone ngundang wong sing random. Jadi Bibik Sam salah satu tamuku spesial. Khusus berarti. Khusus. Oh, kok kaya apa ae? Itu udan barang ning kene ya, pokoke tak Siap. Lho, kebloh terus piye ceritane nek terus kebloh iki? Ngono nak kebloh kanggo jajudan kok takon mayungi kena udan. Jadi Bibik Sam saat datangan ke sini aku bakalan tanya-tanya terkait apa ki ya wis kehidupan sehari-hari ini. Anu sik to, pemirsa. Gak eno. Assalamualaikum. Ya wis tadi. Oh, sudah. Sudah lah iki langsung. Jan aku dimorno wedhus ki lho. Ini Bibik Sam kemarin aku apa ki tempatku podcast kini kadang wedhus, tapi wabune sampean gak betah. Lah nguyah-nguyuh, makanya terus wedhus itu. Lah aku mati pajak wedhus, piye ki Gak jan era. Maksudnya jan apik cah. Apik iki wedhus lah nukokno, Bibik Sam ki lah nukokno wong-wong biyen. Lah iya, Jadi iki meh tanya-tanya Bibik Sam. Bibik Sam tadi budal jam berapa berangkat dari rumah? Jam 2 kurang Jam 2 kurang ya. seperempat. Sebelumnya dikasih apa ki? Dikasih info Darpong, Andi, iki piye leh ngomong piye? Engko nggone Pak Didik podcast jadi podcast ki apa? Aku ki yang ngono ta jajal terus arep ditekok apa ya Mbah ngono. Engko tak jemput ngono aku kan wis mulih to Pak bar kok kene. Berarti setiap hari Iya. ngerawat ibu. Iya Rawat ning ibu, ya. omah kono. Nah, ki ngono lor. Jadi ki aku meh tanya-tanya kepada Bibik Sam, keseharian Bibik Sam itu ngapain aja, terus dek dia anak piro ngono barang kan genah to Bibik Sam. Dulu aku ngerti sampean ki pas SD, waktu SD. Masa SD wis ngerti aku? Ngerti to, lah tanah SD ku SD loro. Masa ya ning 2? Dua. Emang barengane sapa? Bareng aku Siti Kalimah, Oh, Eni, Tutik Samsiah. Bupen itu Yo, anak Tutik Samsiah. istrinya Pak Dewan Yitno. Ya, istri Pak Dewan kuwi terus nak lanang Saipudin. Udah ya karo aku berarti. Sampean Aku wis tuwek Pak Dik. umur berapa? 51 arepe 51, nah aku 45 berarti kacek 6 barengane tahun. Yuli. Yuli sapa? Adikku. Sing koncone Yuli ki sak ngisorku. koncone bojone sampean. Oh ya, Adikku Irin. kuwi. Jadi ngono. Bisam punya anak berapa sekarang? Satu tok. Ya. Kenapa memutuskan satu gak Loh, tambah? karo Gusti Allah dipercayane cuma 1. Oh, satu. Iya. Jane pengen ya loro apa telu ngono. Iya lah ngasihnya 1 loh. Ngasih satu. Misal karo Gusti Allah dikei anak meneh pengen piro? Loh, yus nggak bisa ini. Pomo. Pomo yus nggak bisa. Nggak bisa ya? Nggak. Wis Berarti hanya tuwek kok. wis tuwek ya. Iya. Misal iso, Iso. pengen piro? Yus gak iso Pak Gak iso. Dik. Kok iso? Yo gak pengen. Tapi aku karo rokok oleh ya, boleh ya? Boleh monggo. Boleh. Keluknya kan ke sana lho ora ning aku gak apa-apa. Kalau mubeng iki kok. Iya. Terus anak satu, bojo siji. Yo siji mosok arep loro, gak boleh mendua. Berarti pertama kali nikah langsung itu terus. Yo iya to mosok arep. Tapi sebelum menikah pernah pacaran berapa kali? Yo pacarane biasalah. Berapa kali? Yes, mbah ping pindho mbah sapa bae jodone kuwi. Oh, jodohnya gue. Lebih dari 3 ya pacaran ya? Enggak, 2 aja. Enggak boleh itu Nggak 3 boleh ya? 3 ya. Oh. 3 terus Terus kecantol yang terakhir. Awal ketemu itu di mana? Awal-awal sampai ingat. itu kan sekolahnya ning SMP PGRI. Terus sampean juga di PGRI. Enggak, aku gak roh, aku JSD kono SMP. Wih, yo kacek pirang tahun wi. Oh 5 tahun kok, Me. Oh, kacek 5 tahun. Iya. Terus awal ketemu Awal ketemu ya aku wis kerja. wis kerja. Disuruh pulang sama ayah Kandi.
sama Pak Andi suruh pulang. Terus ketemu kuwi. Berarti sampai dijodoh nih. Yo piye ya oleh ngarani yo gak jodoh kan yo wis ngerti tapi terus dipertemukan ngono lho. Oh, dipertemukan. Berarti sebelumnya gak enak hubungan. Yo enggak toh, tapi kan ngerti Pak RT wis ngerti aku, cilikanku sekolah kan ning kono. Oh, ngerti. SMP PGRI lho, Pak Di. SMP PGRI. Pilang kenceng. Pilang kenceng. Aku kan SMP 2. SMP PGRI apa ning center ku ya SMP PGRI? Ya ning nggonku kono to. SMP Itu PGRI. dulu gue SMP PGRI. Oh, masuknya sore itu. Ya, yang sore itu loh. Aku masih kelas 6. Berarti kelas 6 terus monggo. Kelas 6 terus mau kelas 2 paling. 2 SMP. Wong 89 nih wonge lulus aku. Aku lulus SMP 89. Bojoku iki 86 lulus SMP kan ngerti cilikanku. Ngerti. Menawa nek didedeki. Oh, didedeki ya. Menawa. Tapi pertama kali sing nyamperin sapa bojone sampean moro ning omahe Pak Kandi apa Pak Kandi ngajak sampean moro ning omahe kuwi? Ya, wonge to Pak Didi. Wonge, Masa wong edok moro? Menawa. Ya ora wong aku kerja kok. Oh, kerja. Aku kan di Oke, Bekasi to. Punya anak satu, sekarang sudah usia berapa anaknya? 24 Desember jalan 25. 25. 25 sok Desember Sok Cik. Desember. Terus apa iki arti kok apa bingung aku ya. Tapi sudah menikah. Loh, 25 sudah menikah. Iya. Yang kemarin dirame-rame Iya, no. pas Pak Didi ke sana itu Oh, loh. 2 hari 2 malam itu. Iya. Wah, ngeri. Kan anaknya cuma satu toh. Anaknya cuma satu, sudah menikah. Dapat mana? Orang mana? Ya, kanca sekolah lain tetangga desa. Oh, tetangga desa. Teman sekolah. Tapi sudah punya apa cucu? sekarang? Belum, Belum. proses. Oh, proses On ya. proses. Jadi bisa lucu. Terus Belum bati. urung badi ya, Belum, cara anu, toh. iya urung badi iki. Masa bocah pada wedhus. Iya urung badi. Jadi Bibi Sam itu kesehariannya ngapain aja? Hari-hari Ya, biasa, hari biasa toh, pagi-pagi mempersiapkan di rumah, Di rumah. masakno bojone. Masakno bojo. Lah bojone kan wis ning sawah, Ning aku sawah. harus sudah mateng. Kadang ya wis masak ning omah digawa nggone ANP, ngerti ANP? ANP, Ya, tahu ANP nggak? wis ngerti, wis jenenge dawur. Janpol. Kok dibahas, kok dibahas. Itu Lanjut. ke sana, ke Kesana. rumah makku. Ngapain? Yo bersih-bersih yo mandeni mae to, ngopeni mae. Oh, ngerawat ibu. Iya, mae ning Ngerawat ibu. telagan kok. Jadi Bibi Sam ini kesehariannya budal jam berapa maksudnya? Kadang jam 7. Nek kesiangan ya jam 8. Wong cek masak ning omah to Pak Dik, Terus mempersiapkan pulangnya? suami. Pulangnya ya kadang-kadang siang. Siang. Kadang-kadang jam 10, kadang-kadang jam 12. Nek ya teko sore barang. Tergantung situasi. Setelah itu kan Bibi Sam pulang tuh. Terus yang ngerawat siapa? Loh, Selain lah Bibi kan Sam. sudah itu kan ada itu loh adekku temennya yang di rumah. Oh, ada gitu. yang ngurusin. Gitu. Kalau mandiin ya aku. Inilah salah satu anak yang berbakti kepada orang tua seperti ini. Jadi menyempatkan waktu untuk merawat ibunya yang sedang sakit. Gitu Bibi Sam ya. Tapi aku krungu-krungu digaji Bibi Sam. Loh, lah digaji itu kan ora masalah gaji Pak Dik, nggo tuku bensin ini wajar. Lah nek aku njaluk gaji nyang ngopo dhuwit saithik ngopeni make. Saithik ya? Iya enggak boleh itu. Ngopeni ya? wong tua digaji ngono kuwi. Oh, gak oleh. Enggak boleh. Trah motor iki nek mlaku nggo bensin to. Ya nggo tuku bensin. Cukup ra cukup ya dicukupnya. Cukup nah bos. Jadi keseharian Bibi Sam ini merawat orang tua. Menurut sampean perane Andi kan sampean kan ngerawat ibu. Setelah itu pulang. Terus pernah ndak Andi juga membantu sampean untuk anu ibu ngono? Ya wajib to Pak. Ponak ya. kuwi anak lanang kok kan sing nunggoni ibuke nek gek enek aku wis mulih sing nunggoni sing ngancani. Ya kan Di ngombe Di ngosek to Mak ya ngono barang. Ngosek ya masih ngosek ya. Kok iso ngosek. Lah ya kan dicukono banyu mosok ngosek ngono kuwi. Kan anak berbakti kok ya wis ngono kuwi. Anak berbakti harus. Jadi kayak iki penonton-penonton iki karo harus menyayangi orang tua. Sayangilah orang tuamu. Sayangilah orang tua karena bila hidup. kamu nanti ditinggal orang tua, kamu Akan terasa menyesal. berjalan pincang. Akan menyesal. Akan menyesal. Jadi apa iki jenenge mulyakno orang tuamu. Semampu mungkin. Semampumu. Sak duwene apa Insya Allah nanti uripmu akan mulya. nah, lho.
bakal mulya rezeki teko dhewe. Tapi yo karo berusaha ora meneng ana. Terus Bibi Sam kan sekarang sudah jadi YouTuber nih, YouTuber. Sedelet. Kenapa sedelet? Pikirannya wis gak nutut. Wis tuwa arep gawe iki judulnya piye-piye terus ngedit-ngedit kan yo angel nek wong tuwa. Heeh. Sudah berapa subscriber? 3,8 apa piro? 3.800 subscriber. Ya atas bantuannya ANP kae lho. Yo ANP. Jadi gitu loh. Jadi ANP itu berperan banyak neng YouTuber Kenongorjo karena bantu-bantu salah satunya Bibi Sam digawekno. Terus pirang bulan berapa tahun? Pirang bulan? 5 bulan, Bombo. 5 bulan memutuskan untuk berhenti. Gak upload meneh. Gak suwe gak upload, Pak. Wis saeneke berjalan dengan pernah iki gajian ngono. 2 kali. 2 kali. Iya. Gaji pertama 2.750.000. 2.750.000. Terus gaji kedua 2 juta berapa lali? Wis entek duwite mereka. Wis entek lali ya. Nek wis entek lali. Nah, menurut sampean aku ki tak delok saka mata batin. Sampean setiap hari kok suka sekali jangan bening. Kenapa itu alasannya? Lah itu jarene ANP senengannya jangan bening lah terus bapak ibu itu kan santen menghindari. Menghindari. Dong telo ya ora tuku to Pak Dik. Dong telo karena jupuk padha ngene. Iya, padha ngono kae. Karena tuku wortel lho. Karena tuku wortel tok. Setiap hari jangan bening. Ya ora to, ya seling-seling barang. Seling barang. Tapi menurut itu informan, ya informanku paling enak Bibi Sam itu pas jangan tewel. Kenapa kok enak jangan tewel? Lah tewel itu kan ya musiman, jarang. Masake ora mendino enak kok. Tapi nak pas masak jangan tewel kok enak pas seger lah. Seger. Nak masak jangan bening kok hampar. Gak oleh diasin-asin. Bapakku kok nek kasinan darahe dhuwur. Oh, karena orang tua menginginkan gak sah asin-asin apa gak sah anu. Masa arep dhewe-dhewe wong telu. Ngono ya. Repot sing masak. Repot sing masak. Ngladeni bojoku sitok kadang masak apa ya ngono bingung kok. Oh, berarti sampean masak itu dengan cara terpaksa ya. Wis ngene ae ben. Ya ora terpaksa to, Pak. Malah dosa neh iki masakno kok terpaksa. Lho kan masakne gak enak. Lho, gak enake sapa ya enak kok, tapi kurang sep ngono to paling kok. Wis ngene ae. Tapi nek lesu ngono kan ya enak langsung kok. Bagi orang lapar enak. Enak. Terus lah gak enak kan wis wareg. Wis wareg ya. Bar mangan mbuh ning ndi. Kan gak ngerti wong cah enom kok. Cah enom ya, cah enom. Lah iki ngene. Kan Andi kan sebentar lagi mau menikah. Mau menikah. Menurut Bibi Sam apa yang dikhawatiri tentang Andi arep melangkah neng membuat keluarga barunya? Ya kuwi samarku kok nek apa-apa terus bojone kayak kesel. Ya wis tak omongi nek wis rabi ki tanggung jawab. Sayang istri, kedua orang tua, aja lali karo keluargane. Nek itu wis dijamin. Ndableke lho Pak Didik ra gelem tangisuk lho. Gak gelem tangisuk lho karena malam dia masih... Iya, lah ngono kok nek duwe bojo piye? Masa arep ngono piye? Ya dirubah dong, semangat untuk kerja, nggo ngopeni bojone. Berarti anake wong khawatir nak Andi itu piye kekhawatiranmu lah kok nek terus gak ndang tangi-tangi nek bojone kok nesuwe terus piye jajal nek gak ndang tangi ya kudu kerja sama. Ayo Mas bangun sitoke aku tak umbah-umbah sitoke mbuh apa kudu ngono no. Wis tak pasrahno to. Nek nikah kok dadi tanggung jawabmu, tak bojone tak ngonokno. Sampean untuk Bibi Sam pribadi, misal sudah menikah dan berumah tangga, yang sampean inginkan Andi pulang ke rumah istrinya apa berdiam diri neng omah karo ngurusi ibuke? Ya tetep di rumah, walaupun punya istri ya tak kon pulang rono. Bojone ngopeni Andi, aku ngopeni makku, saling membantu to, Pak. Oh ngono ya. Misal terus bojone mau aku neng omah kene wis ayo neng omah ndi? Magetan apa ndi? Ndolopo. Ndolopo. Menurut sampean piye? Ya wis pokoke takon mulih rene. Gak iso kok. Gak oleh ya. Gak oleh. Pokoke ngancani bukmu karo pakmu. Karena ada orang tua yang sakit harus jarene anak lanang lho Pak, kudu gemati. Soalnya sing loro kakake kan ning Madiun karo ning Bengkulu gak mungkin
tiap hari ning Oh, berarti Andi 4 bersaudara apa berapa bersaudara? 4. Ayu dhewe aku. Ayu dhewe. Walaupun ireng. Lah iki ada pertanyaan untuk Bibi Sam. Ya. Bibi Sam. Jadi sampean 4 bersaudara. Ini ada rumor. Iya. Ada 4 bersaudara nek Pak Kandi. Ya. Kenapa aku tanya, dulu pernah diceritakan pora nak pada waktu mengandung Bibi Sam itu nyidam apa? Karena di antara 3-nya itu kuning-kuning. Loh, iya, lah jere lho Bibi Sam kok ireng dop ora. Nyidam apa biyen? Itu ada kisahnya Pak. Wah, ada kisahnya, tolong Jano. Ini kan zaman dahulu belum ada listrik. Kan hamil aku di rumah mbahku ning Jati ning Sorpring. Peteng. Dadine kan ya ora enek listrik iso pengaruh to Pak Dik. Wong pengaruh. Ya iya, wong ora enek listrik kok jajalan. Coba sini. Begini. Ngono ya pengaruh. Kamu pas membuat pas gaya anakmu. Ampun ibu pateni ora iki? Ora. Oh goblok kowe jawabmu kok pateni. Anakku putih kok. Lah ya anakmu putih. Maksudnya mbok pateni ora peteng ora? Lah kono ora dipateni ya jelas padang kok. Wah, listrik, wis listrik kok. Golek kok biasa lho. Oh tengah iki. Tengah. Jadi pengaruh ya listrik dipateni karo dipadangno. Bukannya dipateni aku Pak Di, belum ada listrik. Lampune petromakte teplok kalau ngerti apa ora? Ning Sorpring bisa no main mbahku pinggir kali. Itu tak kira ki mungkin nyidam apa ngono ndadekno koto apa. Masa arep nyidam mareng. Jadi ngono lho. Ya ora kok. Lah kopine ki ndi to? Kopi. Sing penting itu sehat toh Pak Di. Sehat, yang penting sehat. Aku sak omah ireng ayu dhewe. Ayu dhewe karena satu-satunya anak cewek. Mbarep dhewe. Sam ini wayu. Apa-apa ki yo iki ngono mergakno sing mbarep. Ngopi sik. Waduh, ngopi bareng iki. Ngopi harus ngopi Sam. Biar melek. Melek sayang. Aku sing berjuang. Terus iki kopimu. Yo iya tau. Ini kopi lemes. Ngerang kopi lemas. Hidup tanpa kopi bagaikan apa Bagian apa? Hidup tanpa kopi bagaikan apa? Ngising tanpa cewek. Ya sing ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi Bi. Oh iya. Aduh, kopi. Cek panas enggak. Kopi niki. Kopi lagi aku di kopi spesial, Bos. Enak banget. Kopi spesial apa kuwi kopine? Ya aduh iki. Itu iki. Dalam blok ini, Bro. Kok ngene ya Pak dibake kopine rasane iki. Penak to. Dan kopi apa ki? Mantep ya gak kode biasane. Lah ya kok cosplong kaya Ya. Melek tenan ki. Ki apa ki? Oh. Kopi Willis 99. Kopi Willis 99. Rasanya mau mantap tenan. Jan mantep pol. Bi, rasanya Bi. Ini dari mana ini Pak? Di. Nah, ini Pak 99. Konti. Antartika. Jadi sampean sing ngopine si ampang-ampang biasa ning angkringan kurang sedap, coba kopi Willis 99 rasanya top markotop. Mantep banget lur. Jan top ki. Minum kopi disandingi gedang goreng. Yo. Terus piye ngerti aku. Yo becek Bi. Gue langsung mentiling tenan. Yo ngopi turu ya kutah. Kok iso kopi songo ini. Nek ngopi ki ya kudu mentiling melek. Jajal sih. Kopi Willis 99. Mantap tenan ki. Si oblek ngising ya. Ya Allah kaya ngono kuwi. Ngising. Jadi piye, Bisam? Kopine rasanya. Mantap. Kopine top, Bos. Mantap, Bos. Kopi Willis 99. Ini bisa diorder. Ordernya di mana, Pak Di? Di TikTok ada, di Instagram ada, Instagram apa? Kayak sama aku. Instagram. Shopee juga ada. Kopi Willis 99. Bisa diorder. Teman-teman, dulur-dulur yang suka ngopi. Nah, itu. Kapan tuh biasanya biasa. Nah kita akan tetap mantap. Jadi ngono, lanjut ya. Oke. Oke, konting ya.
Anak ireng. Anak ireng. Anak ireng. Jadi Bibi Sam ini 4 bersaudara, yang 3 itu kuning-kuning, Bos. Kuning-kuning. Lah, sing siji salah satunya Bibi Sam iki kok ireng. Jerene gawe ngene petengan, Bos. Digerayai, Bos. Lampu teplok. Lampu teplok ya. Nek kalau Pak Dik neng ireng iso ireng kalau langese Yo. kan woro-woro. Ya, terus nak dingine terus kan ngene to. Lampu teplok. Zaman semono terarungane. Aku ngalami Mbak anu, bisa neng pas neng Kedung Rebus enake lampu blik to. Lah ublek kae. Setiap pagi naik iki pote lah lampu putih mbok ngenekno ki ireng. Meskipun jauh lah mendalan. Bos kok keloke. Mungkin Dimar ublek jenenge. Dimar blik. Ngono, sampai ireng ya, sampai ireng. Terus Bibi Sam, menurut sampean, iki balik meneh. Sebelum Andi jadi YouTuber, kan Andi pernah mendaftarkan itu tentara. Ya. Menurut sampean, Andi kuwi bocah sing piye menurut sampean? Loh. Iku pun gene Andi iki. Andi itu ya baik, itu sebuah keberuntungan Pak Dik. Enggak jadi dek. Kan walaupun bluk gak apa-apa, dia bisa pulang nunggoni wong tua. Luweh mulya ning omah, iso nunggoni wong tua, wong cilikane nakal pol. Nakal ya. Tau ngebong damen ya. Lho kok ngebong pring, ngebong damen. Iya ngebong pring. Ngebong damen itu sekolah ra teko nggon ngebong pring. Ara tahu lho Pak Dik dikeprok kaya anu kursi Pakku. Karena Lah kan sekolah wis disangoni ra teko nggon. Lah sujune aku ning kono. Tak ganduli Pakku. arti keprok ya kon. Tenan wis diangkatno kok lho. Karena malas sekolah deh. Oh sekolah ora apa ora teko nggon kok kuwi. Itu SMP apa SMA? SMP. SMP ora teko nggon. Terus dia dipindahno neng Caruban. Ning Caruban, Ya bolos. tunggale neh. Wong Gak lulus. ya ora wong mlebu paling pirang dina. Marai iki dhek ngene. Piye? Pas sekolah kuwi wayahe enek sing ngancani to, enek sing marai sinau. Lah aku wis rabi. Lah aku melok bojoku koyok-koyoke kan kurang kasih sayang. Lah makku, pakku kan pake yang ngono kesel, nek wis kesel yang ngono kae, terus make gawe jajanan, jek bakul. Dadine gak enek sing memperhatikan. Dolan ya wis sak karepe, sekolah ya ora teko nggon. Seragam sesuk ya gak teko. Gak teko ya. Gak teko. Terus diputuskan untuk dipindah ke Madrasah Sanawiyah. Mila SMA, maksudnya SMA nih. Oh, SMA nih. SMP ini pindah ke SMP 3. SMP 3 gak teko nggone. Akhirnya metu leren, terus ikut paket kuwi. Katanya ning Albas Arya. Iya, bar kuwi lah kan ning Albas. Oh, ning Albas. Albas kuwi yo gak tau mlebu, tapi ya meskipun cok wedak ya. Pol gurune lho sampe bendina moro. Ya Allah. Aku ya Tapi Allah. menurutmu adikmu iki Andi Nur Prabowo iki tipe bocah sing cerdas apa sing duablek apa sing piye? Ya ndablek enek, cerdas enek. Wong ndablek iki anu lho Pak Didik. Hubungane iki ya wis karo wong pinter wing kae jane iki. Heeh, ndablek. Nek di telateni iki jane ya pinter. Apa pengaruh apa ki gumbulan? Ya pertama lingkungan bisa. Ning kono ning omahku kan gak ndek tangga. Ada to, gak enek tanggane dhek akhirnya metu. Metu ya. Akhirnya salah pergaulan. Salah pergaulan to apa itu? Ya beli duit. Ya kok Pernah dibeli to, Mbok? ya. Pernah dire adol jam itu. Iya, jame pakku sing nukokno aku. Pas aku zaman kerja. Dise zaman kerja pakku tak tukono jam. Ngono kae. Terus didol. Digadekno mbok didol wong cik lho. Digadekno ning. Adik cek cilik ya dibeli tuk ya. Oh, ngono ya. Heeh. Tapi punya kebiasaan unik enggak koyok adol beras itu pernah ya? Nek dhek njupuk ki ning omahe dhewe, gak tau ning tempat orang lain. Oh, iya. Iya, jone beras kok kacang ijo modele digowo. Sepeda wi lho dipreteli sepeda. Ontel wi lho. Didol apane? Ya didol kena ta mesine, Pak. Oh, kelon. Iya ta menawa. Kuwi nak diterusno Itulah bakate kenakalan Andi. Kenakalan Andi ya. Kuwi nak rada gedhe saiki kuwi kok jelas sing grajir sepur barang. Gak nek kowe ora, Pak. Adikku gak begitu. Gak begitu ya. Cuma di rumah Di rumah tok ngono. Nek njaluk duit, Piye? Pakku bar pensiun juga gaji. Yo gaji. 200 muni ya 200, gak dikeki kowe gua. Piye maksudnya? Pomo Pak njaluk dhuwit 200 pomo karo Pakku dikeki 100 di gua. Gak ditampani. Udur 200. Iya, muni 300 ya 300.
Dinyang gak oleh. Gak oleh. Ya kuwi nek duwe kekarepan wis ngono kuwi. Biasanya dienggo tuku apa 300? Ya mbong dolan karo kanca-kancane ya. Ketoke main PlayStation. Menak PlayStation kae ora duwe wis. Main game, kurang ajar. Ya jadi itu kisah Andi Darpong. Kok iso membahas Andi Darpong ya Wede kan? Lah iya, kok malah teko adikku iki piye wong sampean teko karena sampean masih satu keluarga bagian keluarga. Masih dalam satu rumah setiap hari kan rumah gak apa-apa to takon. Soale saiki kan arep rabi. Lho arep rabi. Menurut sampean iki kan arep rabi. Andi dulu kan aku krungu ya, bukan wis krungu. Sering gonta-ganti pacar dulu. Nek aku sak ngertiku ya Pak Dik, sing asli pacare itu kan kae. Nah, Kae iki sapa? Lebih dari B. Huruf B. Itu cinta tenan jane. Cinta sejati. Ya wong ya apik tak wis tak akoni ya. Nek karo aku wis ngono kae biasa apik kabeh. Tapi kok maksud iki kok masalah sing ngopo weton apa terah bapak iki nggon aku Andi ki apa gak kerja apa kurang sugih ngono alasane kan weton kuwi. Kuwi asline cintane pertama Andi ya kuwi. Pertama membawa cewek ke rumahnya kuwi. Oh yang kedua? Gak enak nek rohku sing asli dipacari sitok kuwi. Nek kedua ketiga itu cuma teman-teman anu nyapa guyu e? Anu Leburene. Apa jenenge? Leburene. Apa jenenge kan? Konco apa partner kerja. Yang 2, 3 terus yang tauku lo ya, terus yang keempat ki terah ya wis jodone. Oh 4 kali berarti ya? Tapi sing ngertiku nek pacare tenan satu ya. Sing B wingke sing tau dijak ning omah. Beda umum, Bos. Maksudnya tim. Jadi gitu satu ceritane Bibit Sam tadi. Minta maaf Bibit Sam ya. Tapi iki aman ya Bibit Sam maksudnya diupload kok enggak apa-apa wong terah kenyataane lho. Aku los Pak Dik, enggak apa-apa. Terah kenyataane ngono lho. Ndak arep piye to. Saiki Andi Nur Prabowo kan wis gede jenenge. Iso tuku. Gede iki terus gede maksudnya. Maksudnya terkenal. Gede apane? Terkenal di media sosial seperti teman-teman ngono kuwi. Dulu juga misalnya aku gak iso aku sharing karo Andi. Ndik iki piye guys estimasi iki ngene-ngene. Pasang anu Pak Dik, pasang apa wis iklan-iklan pokoknya diwarai terus karo Andi dulu. Terus saiki kan wis berkembang dhewe wis gede dhewe iso tuku mobil, tuku apa-apa. Menurut Bibit Sam apa ya takon lagi. Menurut Bibit Sam iki Andi wis ning tingkat iki apa sing sampean rasakno? Maksudnya sampean pernah dikeki apa wae karo Andi setelah dia wis gede koyo ngene iki. Lah nek aku ya wis rezeki itu ya karo saudara ki ya saling berbagi. Wis ra iso tak hitung to Pak Dik. Kalau hitung ya. Iya. Tapi setiap bulan pasti kasih Bibit Sam ya? Ya dikasih wong bensin iki montore nganggo bensin kok. Wayahe aku anu apa jenenge ning omah ngladeni bojoku piye ngetutno aku malah rono kok nek kewajibanku ning wong tua ya tetep lah sarene Andi ning omah terus duwe rezeki ya gak apa-apa berbagi karo mbake. Lah, iki eneng cerita miring kok tempe ngene. Iso amblek ora miring. Tipis apa miring nek ngiris tempe tipis. Bisa goleng ra wingo? Gak goleng, miring kok. Iki cerita mau miring iki. Misal sampean jawab ora apa-apa, sampean gak jawab juga gak apa-apa iki. Katanya itu ada info dari Badan Intelijen intelijen negara. Bibit Sami sering nyilikno kalung ibuke. Itu enggak. Kok sing nukokno ki Andi nek kalung ora, nek gelang kuwi tak utang, tapi wis tak bayari. Wis tak ijoli. Lho, nek aku ya terus terang jujur nyapo, kok nek kalung ya ora to Pak Di. Wong aku ora iso nukokno kok arep nyilikno. Nek gelang ijo ya. Nek gelang tak utang, tapi nek utang ya tak saut. Bajingan ya. Nek ning ANP wi 100 200 aku njaluk nek jutaan utang ngono Pak Di. Pernah paling banyak kamu di sing enek ya. Pernah enggak paling banyak kamu minjam Andi Nur Prabowo ki nominal berapa juta? 5 juta. 5 juta buat apa Bibit Sam? Aku wae. Ya arep dinggo nggarap sawah ngono kae to. Tapi aku nek nyaur kono engko dicicil. Cicil ya. Tapi ikhlasnya gak apa-apa dia karo mbak. Lho iya karo mbak ngopo. Utang mesakne to Pak Di. Kok dhuwit sak menumbane nek 100 200 njaluk ndik gak apa-apa. Ini yang terakhir. Kono butuh ya akeh. Butuh akeh ya. Yo ta rabi. Rabi wis pirang menit iki? 26.
26. Wong ikan gurami, ikan lele, ANP OTW rabile. Wah, iki OTW rabile. Ikan gurami, ikan lele. Andi Nur Prabowo OTW rabile. Lah, ngomong-ngomong masalah rabi, aku yo krungu nek kok badan intelijen. Apa betul mau nanggap wayang Bibi Sam? Yang nanggap wayang itu ya sono. Oh, jadi ora Pak Kandi sing nanggap wayang. Sing nanggap wayang ya nggone calone. Oh, nggone calone iki. Lah jadi krungu saka badan intelijen ki ragate kurang lebih hampir 100 juta itu apa benar Bibi Sam? Nggone sapa kuwi? Gak ngerti iki kabar burung iki. Kono ki nanggap wayang kuwi nek kan kono mbubak Pak Di anak mbubak syarate ora kok esuk nanggap wayang ya di apa gembyang nyotok ngono kae lho syarat-syarat. Lah terus jenenge wong mantu ki ragate akeh wis diniati kok. Diniati ya. Diniati nanggap wayang. Ngono ya wis diniati. Wis krungu Bibi Sam dalange sapa gong krungu ya? Belum. Tapi dari pihak Pak Kandi dhewe nanggape apa? Ludruk ya? Nanggape ya ora wong cah 2025 lho. Apa jarene hadroh ya? hadroh ya ada. Oh, hadroh ada. Nanti kalau mantannya teko, itu disambut hadroh dulu. Oh, manten teko, hadroh. Ya. Teblong terus sore nih, apa ke? Apa ta Borneo? Apa ta? Dangdut iki lho. Oh, dangdut Borneo ya? Wah, gak ro sing pesen ya kono dhewe. Borneo enak Borneo. Wah, ngeri, Borneo. Kuwi lho, kono dhewe ta sing golek. Kono wis apa? Andi Andi ya. Ini iki cuma membantu. Jadi Borneo bos untuk teman-teman. Penyanyine 5. Wah iki. Tambah loro kok Pak Kandi kan suka penyanyi itu. 5 tambah loro 7. Ngerti salah satu jenenge sing sapa ae penyanyine? Sing mesti ya penyanyi langganane Pak Kandi to. Fitri karo Meli. Itu Pak Kandi Pak nanti. Kandi 2, yang 5 dari Andi. Andi 4, terus yang punya dekor terop itu 1. 1. Jadi geden lur mantune Andi. Ya terakhir. Jadi nanti 2 hari kaya kok Bibi Sam. Sehari. 1 hari. Terus ning sekolahan kok semalam tok. Oh, semalam tok. Ngono ceritane. Terus Nggak iso nek 2 hari tempatnya nggak ada. Semalam aja itu punya sekolahan. Gitu lur ceritane iki aku mau ngundang Bibi Sam pokoke kowe aso wonge wasoe banget. Tapi kenapa kamu memutuskan berhenti nge-YouTube gak diterusno neh? Sok ben tak terusno neh Pak Di. Oh, sok ben ya. Sok ben lur. Sok ben lur Tunggu Bibi Sam mau uploadan selanjutnya ya. Tunggu uploadan selanjutnya. Mungkin dia punya Cek ngenteni putu. Putune rong dadi. Berapa bulan? Sudah mengandung berapa bulan? Belum. Oh, dikira cacat. Loh. Enggak boleh itu. Dosa. Kok iso? Lah kok urung dadi lho. Lah urung di kayak karo Gusti Allah berarti belum dipercaya Pak Di. Aku dulu juga suwi kok. 2 tahun lagi duwe anak kok. 2 tahun lagi duwe anak ya. Biyen aku barbar ya wis duwe anake. Ya kono nyicil sik. Gak mergo harus terus dadano. Lah ya nggonmu kan banter. Jarak 2 meter nyetrum kok. Lah tinggal sempake meteng paling. Guyu. Jadi gitu. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Ini ngobrol karo Bibi Sam. Mungkin aku minta maaf kepada Bibi Sam bila ada salah kata, mungkin sing kata-kataku ora penak apa angel dijawab tapi dengan sangat terpaksa dijawab. Tapi kayaknya terpaksa ya Bibi Sam. Nyapa to wong jawab kok terpaksa. Orang itu enggak boleh ditutup-tutupi. Enggak boleh ditutup-tutupi, Bos. Jadi ini apa eneke ngono. Iya. Tapi rencana nak pas Andi Darpong di manten sampean jiri arep nyumbang kon garap sawah seprapat iki bener apa ora? Wih terus ontran-ontran kondina kuwi lho. Kok iso? Tapi nyumbang apa? Nyumbang tenaga tok ya. Tenaga to. Jadi nak Darpong anak nomor terakhir, nak bojone anak pertama. Ya. Wih kendil oleh tutup. Tumbuh oleh tutup. Jadi biasanya ki cepet sugih. Alhamdulillah. Biasanya cepet sugih karena lah nek wis apa-apa enak ya cepet. Ya cepet sugih. Iki
tumbune iki tutupe. Tapi tutupe aja mesla-mesle. Iki trepe wis. Iya nek trep ngono kuwi kan apik. Berarti enak ya sing mesle. Ya enek to. Mesle ngene. Akeh meslene nek jaman saiki. Monggo jelaskan tentang iku sing mesle, tumbuh tapi enak tutupe tapi mesle. Mesle kuwi kan gak iso suami istri dijak ngomong-ngomongan selalu dewe-dewe. Engko tujuane ayo Dek ngene, sing iki jek ngengkel. Mas tapi kene ngayal dia otomatis wis kan iso ngene to Pak. Mesle ya? Mesle. Wah, Wong ki harus ada kerjasama, saling membantu. Nek sitoke nesu aja nesu. Ono, dadi wong lanang ki sing sayang istri bisa memuliakan istri, rezekine lancar. Amin. Nah, ngono lho untuk teman-teman iki saran sama Bibi Sam. Jadi misal sampean iki punya keputusan karo bojomu juga punya keputusan, misal ayo Dek nggarap sawah. Ngono. Moh, gak aku arep ngewedhus ae. Berarti bertolak belakang ya. Bertolak belakang ya ndi sing dirembukno sik, pomo apa ingin garap sawah, ayo garap sik, Dik. Engko bar kuwi pomo pengen ngopeni wedhus bar sawah, ayo tuku wedhus ngono. Kudu seirama ya. Nek gak bareng kok ya iso to, Pak Dik. Saling membantu. Saling membantu. Sayang istri, orang Sayang tua, istri. keluarga. Wis to lancar-lancar Insya rezekine. Allah rezekine lancar. Jadi wis kono ae lur, iki apa podcastku ki tanya-tanya asal-asalan tapi agak sedikit usil tapi enggak terlihat usil aku ya, Pak ya. Enggak. Enggak, jadi kan podcastku asal tapi usil judulnya. Jadi ngono ae pokoknya terima kasih banyak sudah menonton video iki, podcast iki. Mungkin ada kata-kata untuk teman-teman, monggo. Ya buat sobat-sobat ANP semua dan dulur-dulur yang support untuk YouTuber Kenongorejo, doakan Nandi ini mau menikah ya, minta doa restunya untuk ANP OTW menikah. Amin, muga-muga lancar, sukses, kayaknya kendala Amin. apa-apa, pokoknya lancar acarane. Amin. Terus jadi kaken naninen. Aja diuyuh aku. Uyuh. Aku diuyuh. Uyuh. Oke lor, wes kono ae, terima kasih banyak. Bagi sampean ojo lali kopi. Jangan Willis. lupa kopi Willisnya 99 mantap. Mantap. Oke Bibi Sam, terima kasih banyak. Terima kasih Pak Didi. Oke.